Cabang Bayu kan. Cabang Bayu. Balura. Wegah kok nek sampean. Kijing miring, ayo dek. Kijing miring. Iki mari, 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 mari. Eh, apa? Mari, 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 parian. Parian. Aku. Aku. Yo, yo. Apa? Ceplos rupane putih, sing mulus kuwi sing tak pilih. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Permen iku jenenge yen pengen aku penarabio MC. Pinter jatah. Ya, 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 ya. Masuk je. Ya, ya. Oh, ije jatah. Roti. Iya tiba ini. Ya wis tano. Roti kacang wujude bunder kadung mekang kang iso kiyergi. Apa kuwi? Apa? Wo kakeri. Kira-kira. Ayo. Kadung nyekel, orang tadi kendangi tak pari anu kayaknya. Aku ya kadung.